Lirik kencang ing alis risang maling gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayek saking dias baliwur lomari sang gandrung duari sumitro tan moyo paring re kabeh sini moyo mangsoyo maring suhon di lah dalah popo pendito tuna kan untuk sabdo pangan dikongger putra prabu brojo dento ger mana yang boten dipun sarai malih menika sampun dumugi wonten ing Praja Pringgendani wonten mapan wonten ing alun-alun Pringgendani. Oh nggih, kula badhe ngamuk ta mriki tak obrak-abrike katentreman negari Pringgendani. Iki monggo sumangga, Nger. Ah, menawi mboten dipun kapokaken drawasi tuman. Ah. Gelar pandamoncar oh dinolir kekonang surem sorot tetan badang di kanceng paman paman brojo musti lah angger anak Prabu Gatut Koco penjenengan Badewini Sudo dados ratu. Badewini Sudo dados ratu wani negari Pringgendani. Enget Raden anakku. Menawi tiang badhe pinunjul menika wonten pacobanipun. Mila menawi penjenengan menapa malih paduka menika badhe dados ratu wani negari Pringgendani mboten enteng. Nopo gegayone pun panjenengan menika saged kelampahan menawi paduka saged ndadani dumateng pacoban ingkang badhe temekul dumateng diri sampeyan. Pramila saking mekaten paman kula nyuwun dipun bentengi dipun ewangi-ewangi den katilasan den.
niat langening kalanggang aglar pandam monsar tinelir kekonang surem sorotetan padang purnaming kekono den katiwasan den kelaturi ngaturaken pengrigati ingkang wonten alun-alun Praja Pringgendani menika mah Adipati Brajadenta nggih pun paman sampeyan ngamuk punggung wonten ing alun-alun Pringgendani gapura-gapura umah-umah ingkang wonten sak pinggiring alun-alun menika dipun risak damel pun obrak-abrik dening kang pun paman kados pundi paman penjenangan niku ratu negarane dirusak komendel mawon tumandang ger anak Mas Gatotkaca calon ratu negarane dirusak kok malah sing rusak disembah kumregao kumregao Gatot ojo dadi pengecut ayo nono pun paman Brajadenta mboten menawi wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten Cara tatangan kaya ngene kok calon ratu ratu opo ngene iki Priyatin waspogu mijil dadi pagodan paman budhe wetot. Lah kalah paman kula kedah dos pundi paman. Aja nangis ya cah bagus. Kowe ki calon ratu aja gemeng. Aja cengeng Gatot kumrega ora samu. Senajan to kae pamanmu nanging kae ingkang dadi
apa ngalang-alang manggone bakal dadi ratu. Gadot, emut yotot, pun paman iku sak jatine mung ngaji-aji mung kasekten dudu bleger wujud menungso. Mulengkang iku pun paman bakal bali inguni dadi waji brojo musti mapan oneng epek-epek tanganmu Gadot. Lanang sejati tandingi pun paman, ayo ojo rumangsa piye-piye ketokno kasudibyanmu. Yo Koco, anakku Gadut Koco, aku brojo dento mapan ono epek-epek kiwamu, aku brojo musti mapan ono epek-epek kantenganmu, aku sakloron manunggal dadi siji, dadi aji brojo dento, brojo musti deneng ragamu Gadot. Megating sakraniro kinadu sekar wijaya kesumo Kakang Semar ndara kula nata ndara ati Prabu Kresna Dimas Werkudara Kritong Kresna kakangku piye sawise Gatotkaca minanggih utawa manunggale pamane Gatotkaca iku Brajadenta lan Brajamusti ngang dadi aji-aji mapan ana epek-epekan kiwa lan epek-epekan tengen. Saiki Gatotkaca wis jangkep umpama diwini suda dadi ratu. Siji Gatotkaca wis duweni garwa Prameswari yaiku Pergiwa. Angka loro sing jenenge ratu kudu duweni kasekten yaiku piandele aji Brajadenta lan Brajamusti. Menawi sampun jangkep menapa ingkang dados syaratipun ndara kula Gatotkaca monggo kula sareng-sareng mriksani ndara Gatotkaca dipun jumenengaken dados nalendra wonten ing negari Pringgendani. Ayo Gatotkaca.
tak wini suda dadi Nalendra. Monggo. Nalika semanten ganti salah sawijining wektu, ganti salah sawijining taun, wayah ganti wayah, taun ganti taun, sasi ganti sasi. Nalika semanten dumadining perang suci, perang Bratayuda, Jaya Binangun, dinten ingkang kaping 18. Nalika semanten Ngastina ya pakuwon bulu pitu ngetingalaken senopati yaiku Sang Prabu Basukarno angger-anggering peperangan Bharatayuda Jaya Binangun wanci dalu datan kepareng ngawontenaken peperangan ananging nerak angger-angger nyalai pranatan ingkang sampun lumampah wonten ing perang suci Bharatayuda Jaya Binangun. Prabu Duryudana manut menapa ingkang dados pangandikanipun Patih Harya Sengkuni. Culika julik Patih Sengkuni peperangan Bharatayuda dipunwiwiti oneng wanci dalu prajurit Ngastina samyong rusak dumateng pakuwon Gupalawiya rusak dumateng pakuwoning para Pandhawa. Rusakan, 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 yo, dirusak, dirusak, yo, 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 dirusak, rusak, yo, dirusak, yo, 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 dirusak, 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 disasar, yo, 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 ayo para Kurawa. Rusakan barisan Pandhawa pakuwon Gupalawiya. Ayo dirusak, dirusak, dirusak. Ayo, ayo, ayo. Wah, panci bengi kaya ngene kok Kurawa lurup marang pakuwon Gupalawiya mati ne. Wae ora tak wiji salah sawiji para Pandhawa siap siaga prajurit Pandhawa aja nganti ana sing keli aja ana sing dadi korban siap siaga kabeh siap siaga. Thank you.
sinuk moyo winayo ing asepi sinimpen deleng ing kalbu pambukaning warana ing ha jagat Dewa Batara ya jagat pangestu ngkara lembusa kula nuwun dawuh sabda panggandika lan kowe tiga lembu sono. Karena wanjamu nyapno mangan di ngongus di ngoreng nginun. Saiki ngastino ngetinggal ke Senopati, aku yang ngawini sudah dati Senopati. Peperangan Baroto Yudho Joy Binangun. Ayo, saiki koe sakloron tak udari soko Pakunjaran supaya nrabas barisan Pandhawa. Pateni Pandhawa siji-siji. Menopo mereka mboten ngerusak anggerang-gering peperangan. Aku manut kalian Patih Sengkuni. Kekarapane Patih Sengkuni kaya mengkene. Yen peperangan wansi dalu mestine Pakuwon Gupala Wiya. Ora ana siap siaga, ora ana menungso ingkang podo. Siap siaga nggone dadane perang. Mula ngasuh kuwi mesti mengkene kene lelakone Kurawa bakal menang. Oh inggih, menawi kados menika kula mau manut ya. Kowe rak siluman. Kowe sak kloron balang balining siluman, mripate luwih awas saka jalma menungso. Kabeh yen bisa Pandhawa lima patenana. Inggih, ngestuaken dawuh. Aja kedhisikan peksi manyura ingkang jantrani marang lelakumu ya Lembusa. Oh! Arso madangi jagat raya Arso madangi jagat raya Bertandane bang Mas Werkudara. Wah, cedhang Resna kakangku piye. Wah, Kurawa nyalai pranatan. Peperangan Baratayudha Jaya Binangun iki ora oleh dianake ning wanci wengi, kok malah Wadyabala Kurawa ki malah ngluruk marang Pakuwon Gupala Wiya. Werkudara. Yo. Iki kapiye wis anane kaya ngene dadani wae. Timbang Pandhawa kalah timbang Pandhawa dicecamah dening para Kurawa. Yen kaya ngono
Prabu Basukarno kae ngetokake para prajurit-prajurit siluman. Prabu Lembusa kae siluman kebo ingkang wektu semana ganggu gawe Prabu Basukarno nggone nyuwun jimat Kuntawijaya Danu ana ing alas Sunyapringga. Prabu Lembusa kae teluk karo Prabu Basukarno. Nganti saprene Prabu Lembusa kae dadi kekesede Prabu Basukarno. Wah, ayo. Yen kaya ngono yen Pandhawa sing dadani jalma manungsa wantah ora iso. Lanjur karepmu piye? Kowe ra Gatotkaca kae ra. Senajan to bagus kaya ngono kae ra turunane buta, turunane Arimbi, Arimbi kae ra buta mau-maune. Yo, bener. Lan uga Wadyabala pringgendani akeh-akeh buta. Buta iki paningale luwih awas timbangane menungso. Saiki buta pringgondani karo prajurite Prabu Lembusa didu wae. Rekat lampahe ngrata tanpa antara. Mapan sukune ngargo eram tumingal. Eram tumingal. Dendeng saengga praja ing pakuwon mapan asrine. Ong Purbaya Gatotkaca. Kula nuwun dosa sabda wandika. Mrene yo kowe tak timbali dening punwa. Gatotkaca ya Purbaya. Kula nuwun sabda pandika. Wis ngerti kahanan? Sampun. Apa kang dumadi? Prajurit Yaksa. Mereka kekesedenipun Prabu Basukarno iki punika Prabu Lembusa. Samya ngepiaken, samya ngluruk dumateng pakuwon Kumalawya. Igah pratikelmu. Tos pundi menawi ingkang nandingi prajurit mereka Wadyabala pringgendani ingkang rancakipun samya raseksa. Paningalipun langkung awas cocok karo aku Gatotkaca. Mulai ngasuh kuwi kowe dina wengi saiki tak wini sudo dadi senopati nandingi Wadyabala Ngastina lan Wadyabalamu para buta para raseksa maju. Inggih ngestuaken dawuh nyuwun tambahi mangasih. Kang ati-ati Gatotkaca. Iki sapa? Aku prajurit pringgendani. Ayo kelembali opora. Oh, kelakon kowe dadi pengewan-ewan. Ah, gigit semua api dadi opo kowe. Ah! Oh!
Nalika semanten Raden Garukaca ya Raden Purabaya. Apirsa dumateng perang gempuranipun para wadya yaksa lan siluman. Dien penggalih dening Raden Garukaca mboten badhe wonten pungkasipun matek aji. Dayaning aji Narantaka nalika semanten sang Raden Garukaca jelek rame wonten Garukaca sewu mapan wonten ing pakpun Gupalawiya. Oh,
Pripun Sobi, ayo. Pripun kawontenipun sampun mekaten Gatut Kaca Mata Aji jlek dadi Gatut Kaca Sewu. Ayo, bingung mboten sampean. Kula niku ingkang dados senopati kok panjenengan kok ngincam-ngincim-ngincim. Sampean mungkari perintah kula niki sing dadani dos pundi? Niki mboten usah bingung-bingung. Panjenengan rak gadah gaman, gadah pusara ingkang nami Kiai Kunto Wijayandanu. Kiai Kunto Wijayandanu taun tamaken dening Gatut Kaca. Lho, aman. Nun sewu. Kunto Wijayandanu menika kula siapaken kangge benjing kula perang kalian Janaka. Allah wong pergawate seniki kok ngentosi ngenjang pripun. Seniki menika saweg gawat Gatut Kaca dados sewu pripun sobi. Mboten enten sing saged ndadani. Mun lepasi jemparing kemawon. Mboten, menika kangge mateni Janaka Allah ngenjang kula padosake gaman gejik napa-napa nggih macul napa nggih mateni Janaka niku gampang. Napa mangke padosaken pancong napa-napa. Wong perange sakniki kok menggalihake sing ngenjang. Mboten usah dipikir sing ngenjang, sing penting sakniki Gatut Kaca niku dados sewu pripun. Senopati kok kados ngaten pun lepasaken mawon menawi mboten manut mangke kula aturaken nggih kula manut taman nggih mon. Ayo amuk serak mrata jaya mrata. Ayo Gatut Kaca. Sawangan iki apa? Kunto Wijayandanu. Taman iki kelakon mati dening tanganku, Ki Gatut Kaca. Tenan sing jenenge Kunto Wijayandanu. Aku ngulon melu ngulon, aku ngetan melu ngetan. Tut, kemudian aku lalu. Paman, paman kolo bendun, oh paman, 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 paman kolo bendun, oh. Ganeng demoli pun paman wis ngrogo cukma pun paman wis edo inggih kok kemucan apa ora nalika cemono
aku dipewasa karo kowe yo. Kuluku ditukel neng kowe. Aku mulih nyangka dan janji. Janjane aku yo wis ikhlas, aku wis liyo, Dut. Nggih. Neng aku malah ceneng. Matiku dipadeni karo anakku dhewe yo. Kacut kaca iki. Pun maman ora tegeli. Pun maman digugah dening dewa. Pun paman tupoyo males hukum haram patine pun paman. Kadon, pun paman orang tegeli. Kadon, ngosoknya mati neng paman mudeweli. Pun paman orang teko mati niko weli. Paman. Paman kula bendono ayo piye kewajiban kalian katresnan menika dipun rumiyinaken kewajiban piye kewajiban kalau katresnan dicicake kewajiban nggih katresnanipun paman dumateng pun kulo mereka sampun tumpuk tundung jembari pun katresnane pun paman ngungkuli jembaring samudra paman iya kaya ngerti dewe tonton paman le tresno ki banget karo kowe nanging kewajibanipun paman menopo kewajibanipun paman kalau bentuknya ini penegak dipun dawe dereng dewa supados dados marginipun anginipun kalau wangsul wadring kasih dan jadi paman ampun ampun pirsa menawi menika gadut kaca paman paman kedah males hukum dumateng pejahe pun paman ora le iki kunto wijaya danu ni pengel diola kunto wijaya danu ki mbiyen kanggo ngetok ususmu pengapesanmu yo ning kunto wijaya danu matimu yo ning kene nek pusermu ke taman kunto wijaya danu mesti bakal damak keng pati kadon minggatorono li minggator joneng kene li gadul kosok moten utang kewajibanipun nyaur wong ngilih balekake aja cedak-cedak rene dodol aja cedak-cedak rene awas pinggir aja rene-rene aja nganti kowe ke taman iki. Pun paman iki kepengin kok weruh kowe mulya, Dut. Menawi menika sampun titiwan jenipun kula ikhlas paman. Paman minggah suwarga sesarengan ya kadon thank you.
ngendi? Kon dadi senopati kok malah ngelayap ora ketok. Katot. Ning ndi papan dunung mule? Ucah ora endene tanggung jawab. Wah, katot. Bocah sing tak tresnani malah mati dhisik. Wah, Katot. Uripo. Bocah. Urip. Wah, Katot tangi tot. Wah, Katot tangi. Anakku bocah bagus tangi le. Kresno. Kowe iki wong model piye? Deloken. Wah, iki Katut kanca wis mati. Anake Werkudara wis mati kabeh. Antareja mati, Antasena mati, mung kari siji Garukaca kok mok wedalan pati. Wah, bangeten Wikresna. Yen ngene iki pelalakone bakal kapiye Kresna? Di Master Kudara? Yo. Lelakon adile mung dilakoni. Ora gambleh. Iyo kowe mung gari caturan. Kowe mung gari omong. Aku sing nglakoni. Lho. Arep mok bandingne lelakonmu karo lelakonku apa piye? Aku iki lelakonku lho. Jaman ana lelakon Gojali Suta kae. Bomantara tak pateni sapa nek udune Kresna. Ning wektu sak dina iku Samba mati dening Bomantara. Bomantara kersaning dewa tak pateni dening Kresna. Abot ndi sesanggane uripe Kresna karo Werkudara nek mok kowe arep banding-bandingake lelakonmu? Anakmu mati ora ning tanganmu, nanging Kresna iki lho. Mati ni anake dhewe. Apa kekuat? Apa ke bakal lebih kuat? Nyonggo lelakone Kresna. Wong sak mati arep dikapake to. Arep digedhongono. Arep dikunci apa nono? Wong yes, mesti nek mati ya mati. Wah, ora usah gemeng. Barata Yudha Jaya Binangun iki wis meh rampung. Anakku dadi korban. Peperangan iku wengis. Nek ora mukti ya mati. Nek ora menang ya kalah. Apa to? Nek arep ngresulani karo lelakone Gusti kang bakal diparingake, aku mau dadi bata perang Bratayuda. Aku mau dadi bata Pandhawa. Mana to para? Ah. Thank you.
Werkudara. Piye? Aja mok terus-terusan kelehmu nangis kae lho. Kurawa girang-girang gemuyu, Kurawa padha seneng nyawang Garutkaca mati. Apa kowe seneng anakmu mati kanggo guyonane para Kurawa? Karepmu piye? Kiki wong tuwa kok dadak diwarai. Ngamuk. Ya. Ngamuk. Wah, tak usah asik. Kurawa. Werkudara, ana apa? Majeng peperangan. Wah, pelo suaraku. Orang ngrupangsani aku wis kelangan anakku. Ayo, saiki nek padha kirang-kirang gemuyu tanding ana Brata Werkudara. Wah, kelakon kowe perang tanding karo aku. Brata Yudha Jaya Binangun kelakon saiki kowe tak pateni aku tak atur parapuran karo Prabu Duryudana. Aku pikantuk apa kang dadi kekarepanku sawise aku bisa nggawa ndasmu nang ngarepe Prabu Duryudana. Wah, bajingan. Oh! Rupang samu apa? Ah! Brata Jaya Brata, Kurawa iki Werkudara kroyoan. Kroyoan Werkudara yen arep gawe geguyu marang patine Garukaca. Iki Werkudara nyebut ora trima, Kurawa rene kroyoan Werkudara. Werkudara nyebut ora trima. Ah, sapa sing trimo yen anake dadi korban? Karemu apa tak orek-orek ndasmu? Yeah.